Ya Allah, kula niki nggih salat, kula nggih sedekah, tapi rumangsaku kok melarat ae. Lah sing nika lho ya Allah, rumangsaku wong iki ya medhit. Wong ya ora tau sapa medhit. Tukang paido, tukang celathu, ngutangi nganaki tapi kok sugih to ya Allah. Urepe lho kok duwite akeh, omahe gedung, mobile jejer-jejer. Gek gawene dolan nae ning ngene luar negeri ya Allah jenengan kok mboten adil. Ki mergo sing disamang donya lali karo nikmate dhewe. Mungkin uripe dhewe diparingi sehat, putrane gampang ditata, putrane manut, sawahe ya subur, bojone setia ora selingkuh. Lho kuwi yo nikmat to. Mungkin apa mboten? Mungkin mergo sing dipikir donya lali karo nikmat liyane. Awak sehat ora direken, bojone setia, dipikir biasa saja. Ya Allah, mergo sing disawang nikmate wong liya. Lah kadang-kadang sing disawang bener ketoke uripe penak secara ekonomi ra kekurangan, jebule ning jero omah gawene tukaran nek karo bojo, apa ya nek sing ngeruh? Sawang si nawang, gini apa mboten? Para hadirin, para rawuh, para jamaah ingkang mintulya rahimakumullah. Alhamdulillah, kanthi nikmat izin dan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, kalenggahan dalu menika kula panjenengan sedaya sareng-sareng saged ngrawuhi acara pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus santunan yatim piatu. Alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat wal afiat, selamat rahayu wilujeng, boten wonten alangan setunggal pun apa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shalawat lan salam dening Allah mugi tetap kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lumeber dumateng kang garwa putra keluarga sahabat sapenderekipun termasuk kula lan panjenengan sengkang rawuh dalu menika, mugi-mugi kita sedaya benjang kagolongaken umatipun ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, tos pundi sedaya kabaripun? Sehat. Sehat alhamdulillah. Dalu menika kula panjenengan sedaya sesarengan mengeti Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulid, maulud, muludan, ilat Jawa artine kelahiran. Nabi artine utusan. Dadosna dalu menika kula panjenengan sedaya sareng-sareng mengeti dinten kelahiranipun utawi wiyosanipun utusanipun Allah. Nggih menika panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 12 Rabiul Awal tahun Gajah menawi rumiyin tasih nderek Masehi nika tanggal 21 April 571 Masehi. Menawi sakniki 2024 berarti kula njenengan sedaya kalenggan dalu menika sesarengan mengeti wiyosanipun Kanjeng Nabi ingkang kaping 1453 taun. Kanjeng Nabi dawaken man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sing sapa wonge gelem ngeti dina kelahiranku Muhammad, mulo ingsun bakal paring syafaat marang dheweke besok ing dina kiamat. Muga-muga kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh kalenggahan dalu menika kang sesarengan mengeti wiyosanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagolongaken umatipun ingkang pinjang pikantuk syafaatipun ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Sebab kula jenengan sedaya niku benjing anggenipun sowan dhateng ngersanipun Gusti Allah, wengi-wengi awake dhewe urip nang donya niku dosane pirang-pirang, nggih napa mboten?
betahaken syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaatiku minangka pitulungan. Dadi kula jenengan sedaya niki besok nalikane ditangetno saking jeroning kubur dikempalaken wonten ing ora-ora mahsyar. Srengingene dhuwur dicendhekake bumine sloka do ngombe kringete do wuto do sambat ngaruwara ya iku walesing dosanira ya Allah Gusti kula nyuwun pangapura kula mboten kiyat kali siksa paduka dijawab karo malaikat kasep. Lah tobat nyon ngapura ning ora-ora masyar niku kan telat nggih napa mboten. Akhire menungso kuwabe ngluruk dhateng para nabi-nabi niku sami nyuwun syafaat sedoyo. Moro tengene Nabi Adam, kula nyuwun tulung jenengan paringi syafaat Nabi Adam. Kula kepengin mlebet swargane Gusti Allah. Nabi Adam menjawab, aku ora iso menehi syafaat. Wong aku eneng swargane diusir kena kasus kok. Gak iso. Moro teng nabi-nabi lintune mboten enten sing saged maringi syafaat. Sedoyo sami dawuh kono. Moro nenggone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab amung Kanjeng Nabi ingkang saged maringi syafaat. Kula-kula jenengan sedaya nalikane urip nang alam donya. Kulino ngerayu Kanjeng Nabi supaya besok pikantuk syafaat. Ya Sayyidi Rasulullah ya man lahul jahu indallah innal musiina qad ja'u li dhanbiyas taghfirunallah sare ya sayyidi. Ya man lahul indallah si'ina qad ja'u li dhanbiyas taghfirunallah. Dewe dosane pirang-pirang sowan dateng Kanjeng Nabi nyuwun tulung ya Rasulullah jenengan paringi syafaat. Kula jenengan sedaya niki pangapunten. Menawi bondo donya Raja Brana niku sing marisi besok keluarga. Nggih napa mboten? Areng golek sapa? Direwangi le golek nyambut gawe nganti jungkir wali awan bengi keselora dirasa tapi nalikane ketekan sedo niku jenenge Raja Brana panggah sing marisi keluarga tapi badan niki besok sing marisi cacing nggih napa mboten awake dhewe niki lho ayu wong ganteng kok gagah mati mlebu kubur badan sing marisi cacing kula Pak Lurah Pak Camat Pak dan Rabu Gus Masya Allah buka polsek sedaya kemawon saking ibu kebenak ya Allah awak suwe gerseger suwe sehat ganteng ganteng gua gagah Pak Camat duweni jabatan Pak Polsek dan Ramil yo diwedeni wong karisma is elele ngene iki ya sing rada diajeni lah. Kula jenengan sedaya niki padha besok mlebu kubur jasad sing marisi singgat. Ilmu wangsul dhateng kersanipun Allah sing maha kuwasa. Lah sing digawa mlebu kubur niku napa? Namung dosa dudu Raja Brana. Nggih napa mboten? Sawah ombo mati rati gawa magedong mati rati gendong bojo ayu bojane sing nempu
Kula jenengan sedaya butuh syafaati Kanjeng Nabi, mangkane mumpung urip tengone ngalam donya, dunia itu tempatnya untuk menanam, merupakan ladang. Nanduri nontonya ngunduhin besok dateng akhirat menawi kepingin gayuh swargane Gusti Allah, nalika ning urip dateng ning alam donya kersa tresna ingkang dipun tresnani dening Gusti Allah. Nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manut napa sing dadi tuntunane Kanjeng Nabi, insyaallah selamat donya nganti temekaning swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dalu niki wujud mahabbah dateng Kanjeng Nabi, kula jenengan sedaya sami-sami sesarengan mengeti Maulid Nabi, bulan Maulud, bulan kang suci, bulan kelahiranipun Nabi. Mula monggo sami dipengeti. Dipatosi ajane, Pak. Tondo yakti tresno Kanjeng Nabi. Pokoknya aja dikoplokno ngono ta. Sareng sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah, sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sareng monggo sholatullah salamullah ala Rasulillah, sholatullah ala Yasin Habibillah. Kanjeng Nabi lahire ana Mekah dina Isnin 12 Maulud taun gajah ingkang ibu Siti ingkang rama Sayyid Abdullah, sholatullah Muhammad. Jangankan kula jenengan sedaya niki sampai manut dateng napa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta tok dateng ngene Kanjeng Nabi niku ndadosaken kesaenan. Abu Lahab pamanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku wong kafir, wong zalim. Sampai akhir hayatnya mboten mengimani kenabian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanging mergo Abu Lahab niku tahu cinta dateng ini Kanjeng Nabi, menyambut kelahiran Kanjeng Nabi dengan sangat bahagia. Saking senenge Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab niki membebaskan, memerdekakan budaknya. Niki kali Gusti Allah, Abu Lahab diganjar saben dino Senin nganti tumekaning kiamat diringankan siksaannya. Tahu cinta tok diringankan siksanya. Apa meneh sampai gelem mengeti Maulid Nabi, sampai seneng solawatan, manut napa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Nabi, insyaallah binjang pikantuk syafaatipun wonten ing swarga sesarengan kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal Alam. Kanjeng Nabi niku Masya Allah, menungso lumrah tapi ora sak lumrah yang menungso. Kanjeng Nabi niku istime
istimewa, saking istimewa nih Kanjeng Nabi di sawang tok mawon dadek nih ganjaran. Ngapunten, non dunyo nih kenten gangsal perkara sing apike ora karu-karuan, saking apike ora diapa-apa, non mawes dadek nih ganjaran di sawang tok lo ganjaran limo. Nopo limang perkara sing sae, setunggal nggih menika Ka'bah sing nomor kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang nomor tiga Al-Qur'an, sing nomor sekawan tiyang sepuh, sing nomor gangsal niku pasangan alias bojo. Limo niki mau wening saking meninge disawang tok wae ganjaran. Setunggal Ka'bah, Ka'bah niku api, saking api Ka'bah, jangankan kok sampai tawaf, Ka'bah niku disawang tok mawon ganjaran. Setiap hari Allah menurunkan 120 rahmat wonten ing Masjidil Haram. 60 rahmat niku kanggene wong sing tawaf, 40 rahmat kanggene wong sing salat datengene ning Masjidil Haram, sisane 20 rahmat kanggo wong sing nyawang Ka'bah. Dadi mlebu datengene Masjidil Haram ketemu Ka'bah disawang tok niku mawon dadekne ganjaran pikantuk 20 rahmat. Napa meleh sampai saged tawaf, saged sholat dateng ngene Masjidil Haram, Masya Allah niku dadi akeh ganjarane sing dobel-dobel. Muga-muga kula jenengan sedaya kalih Gusti Allah diijinaken saged dados tamunipun, saged tindak hajran umrah wonten Mekah. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin ya Rabbal Alamin. Pengen haji lan umroh napa mboten? Daftar. Lha piye? Ayo niat sing kenceng ya Allah, kula pengen sanget berangkat haji, pengen umroh ya Allah. Jenengan gampilaken kula anggenipun patos rejeki, jenengan ijinaken kula sowan dateng panjenengan wonten Mekah ya Allah. Lho ngono, siji niate kudu kenceng. Kudu duweni niat pengen umroh, pengen haji. Ojo ora duweni niat haji utawa umroh babar blas, ojo. Kudu duweni niatan. Sing nomor kalih yo nabung, wis ra ketang isone jenengan le nabung pira. Isone 1000, 2000, 5000, 1000, 50000 yo sakuat-kuate. Lah nek nabunge lek saiti-saiti iki budhale kapan lho, Mbak? Lho sing penting ki nabung niatono kanggo ibadah kok. Dening ku sisone lek kapan budhale niku terserah Gusti Allah. Allah niku memampukan orang yang terpanggil, bukan memanggil orang yang mampu. Ngapunten, perkara haji lan umroh niku rahasiane Gusti Allah. Nggih napa mboten? Duwite akeh, niate wonten, tapi nek Gusti Allah dereng ngersakaken urung iso budhal. Badan sehat, duit ana, kesempatan wonten. Budhalo tak bayari, tak daftarno. Mangka tawang tok perkara kelambi gak sagekir nang kono tak tukokno anyar. Sangu tak sangoni rasa wedi keluwen nang kono. Budal yo bareng karo aku. Cara jenengan nek wonten sing nari ngoten niku budal napa mboten? Seneng nggih. Tapi aku yo tau roh ngono kuwi. Ditawani model kados ngoten niku jawabane napa? Aku urung siap. Kesempatan ada tapi nek Gusti Allah dereng ngersani iki mboten saged. Wes daftar, wes mangkat, teko imigrasi, tertolak, deportasi, pulang. Enten apa mboten? Mula haji umroh niku rahasiane Gusti Allah. Wong gak duwe babar belas pemulung, tapi nabung pengen budal umroh. Leh nabung 1000, 2000, 1000, 2000. Taun-taunan oleh nabung niku. Jelalah ditinggal mulung omahe kebakar, duwete dinggo daftar umroh melu kobong nangis ra karu-karuan. Diku secara logika akal ala wis duwit rene wis ra ana kesempatan budal haji. Tapi Allah menawi ngresakaken kun fayakun, jadilah mulaya terjadi melalui tangannya orang yang dermawan, malah diberangkatno umroh niku gratis, ora usah bayar, sik tambah disangoni, sik ditambah omahe sing kobongan didandani. Lho Allah nek maringi rezeki, wa yarzuqu min haitsu la yahtasib, melalui jalan yang tiada disangka-sangka. Yen apa mboten? Lo yakin cici niat nabung mari ngono yo wis cukup daftar. Pengen berangkat nggih aja nganti lali ikhtiar, mantun salat Fatihah nggih.
Fatihah datang sinten ae dhewe kulinone mesti datang Kanjeng Nabi kalian Syekh Abdul Qadir Jailani iki gak keri jenengan tambahi Fatihah datang ngene Nabi Ibrahim, Nabi Ismail ditambahi datang ngene Nabi Adam. Soal ini ku sing bangun Ka'bah. Dadi sing bangun Ka'bah niku Nabi Adam. Nabi Ibrahim kali Nabi Ismail niku sing dhuwurne yarfa mendinggikan. Nek sing bangun niku Nabi Nabi Adam. Dadi Nabi Adam niku rumiyin sampun manggen wonten ngene swarga sadurunge nengone donya. Nabi Adam niku rumiyin nalikane manggen wonten ing swarga, kulinane nderek tawaf para malaikat wonten Baitul Makmur, langit kono. Nderek tawaf malaikat ning gara-gara kena kasus. Nabi iki yo kasus mbak kasus. Nabi Adam diusir saka swarga, didokno dateng ngene donya. Nabi Adam sedih, nangis. Sedih mergane napa boten saged nderek tawaf para malaikat. Akhire kanggo ngibur Adam, yen sliramu kangen tawaf karo malaikat kan nengone Baitul Makmur, nang donya gawe miniatur yo. Akhiripun damel Ka'bah. Dadi para nabi-nabi niku sedoyo haji, sing ora haji namung kalih. Nabi Hud kalih Nabi Saleh niku mboten haji. Lah kok mboten haji, Mbak? Soale Ka'bah e ilang. Yo Ka'bah ki tau ilang barang ilang. Gara-gara ne donya dintekne kalian Gusti Allah rikalane jaman Nabi Nuh alaihi salam. Dadi donya niku mengalami dua periode. Satu periode Nabi Adam ngantos tumekaning Nabi Nuh. Sing periode kepindho Nabi Nuh nganti tumekaning awake dhewe. Jamane Nabi Nuh lan Nabi Adam ngantos Nabi Nuh niku wong ya mening-mening. Yang ku wanteng-ganteng wayu-wayu kulite resi-resi yo turunan swarga kabeh kok. Dhuwur-dhuwur. Oh Nabi Adam 30 meter kok. Lah teko awake dhewe kok ndek kaya ngene iki. Sebabipun ngeten. Nalikane jamanipun Nabi Adam ngantos periodenya Nabi Nuh niku wonge pancene api-api, ganteng-ganteng, wayu-wayu, tapi tuturane angel. Nabi Nuh e kualahan kok piye to? 950 tahun anggenipun Nabi Nuh niku dakwah hanya mendapatkan umat 80 orang saja. Kesabarane Nabi Nuh niku luar biasa. Nalikane gawe kapal diece dilono jare Nuh stres Nuh edian gawe kapal kok tiga dawa. Gawe kapal ning dhuwur gunung iki arep dilarung nendi Nuh ra waras dilono Nabi Nuh diece akhire kapale niku diteleki nggih dadi wong niku nek buang kotoran arep pipis arep BAB niku ning gone kapale Nabi Nuh dadi cara arep numpaki ngono ya ora iso wong bek telek Nabi Nuh saya tambah diece Nuh gawe kapal ra iso mbok tumpaki no pajangan tok. Malah saiki dadi nggon-ngonan telek no. Tapi Nabi Nuh niku suwabare ra umum, malah dijawab telek apa wong kuwi salep. Salep piye to no? Wong kuwi telek kok salep lho, ra ngandel kuwi ngono salep. Duduk telek kuwi obat. Nek ra percaya jajalen. Lho tenan. Ana wong niku wit lahir niku wuta. Lah mara ning kapale Nabi Nuh. Bukteni napa sing dadi ngentikane Nabi Nuh apa ya mungkin telek kok salep. Wit lahir cengir iki wuta, akhire ning kapale Nabi Nuh ndulek sithik serne ning ngone mripat. Lah kok melek biar iso ndelok. Dadi maune wuta niku akhire iso ndelok iso nyawang. Akhire kondiang tekan dinti kapale Nuh kuwi ngono obat. Ana jero kapale Nuh kuwi obat tenan ana wong lempoh mara ning kapale Nabi Nuh serne nang sikile iso mlaku. Lara untu nut dulit sithik sret mari. Jerawaten ya maskeran ayo. Mumet weteng senep ngombe lho piye jan. Akhire kuwabe mara ning kapale Nabi Nuh nek sing gawa ember bareng wuh dikuseki yo telek.
akhirnya tanpa Nabi Nuh bekerja, lho Gusti Allah sing kerja melalui tangan-tangan sing nelai kapale Nabi Nuh niku dhewe wau. Dadi sing resiki ya sing ngregeti dhewe. Bareng kapale Nabi Nuh wis resik, Nabi Nuh dawuh, sapa sing pengin slamet ayo melu aku. Mergo bumi arep ditekno karo Gusti Allah. Sing iman derek kapale Nabi Nuh berpasang-pasangan, termasuk hewan napa nggih berpasang-pasangan. Lah mantul sedaya mlebet wonten ing kapale Nabi Nuh niku terus udan gedhe bledek banjir lan sak piturute. Lah ben melek oh. Akhiripun bumi dipun telasaken kalian Gusti Gusti Allah. Lah seneng jero kapale Nabi Nuh niku wong ya sik mening-mening sik turunane Nabi Adam kok tik jos-jos kabeh. Tapi kan pergo 150 dino kampul-kampul ning jero kapal, kekurangan makan, kurang gizi, banyak yang meninggal. Sisane ya bungkring-bungkring. Loh, lan ning jero kapal niku napa mboten enten makanan? Ya bekal yang bisa dimakan ya sudah habis. Yang masih tersisa kaya dene pari, jagung niku mboten angsa didahar. Soale memang sengaja didawi dene Nabi Nuh aja mbok pangan timono mergo kanggo bibit. Terus saking bumi akhirnya kan kata sing padha bengkring kurang gizi akeh sing sedo. Setelah diselamatkan dening Gusti Allah nalikaning 10 wulan Muharram enten sing selamat. Nah kuwi ya loro-loronen didhawuhi kalih Nabi Nuh arep dikaya ngapa bumi iki kudu diterusake dhewe iki kudu berkembang. Dadi ya kudu berkembang. Iya. Dadi sing berpasang-pasangan kuwi ya kudu berkembang. Dadi ya berkembang biak. Dadi senadyan to awake kuru kari balung tro alon-alon ya ditelateni. Ya senadyan to krungu swara maklek klek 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 lep kari balung tro iki. Ditelateni tapi ya dadi piye? Alhamdulillah ya dadi. Ning mergo kurang gizi akhirnya bayek sing lahir niku kudu mengkeret-mengkeret. Terus ning awake dhewe iki dadi ya cilik-cilik ngono. Dadi awake dhewe niki turunane wong loro. Dadi aja dipaido, awan niku ora mungkin waras terus turunane wong loro kok. Nek ra wetenge senep engko sirahe sing mumet. Sirah apa ape wetenge ya ora apa-apa, untune sing cenut-cenut. Nek ra ngono boyoke sing keju, sikile sing linu, dengkul jak ngadeg ra kene eneng ae ngoten niku. Soale dhewe iki turunane wong loro. Bumi ditelasaken kali Gusti Allah, Ka'bahe melu ilang. Jibril, Ka'bahe rusak. Nggih Gusti, Hajar Aswad kae slametno. Nggih. Akhire kak napa niku Hajar Aswad dislametne para malaikat disimpen wonten ing Gunung Kubais. Gunung Kubais niku sakniki nggih tansah wonten. Akhiripun Nabi Ibrahim alaihissalam kalian Nabi Ismail diutus kalian Gusti Allah. Al-Baqarah 125, bersihkanlah rumahku wahai Ibrahim dan juga Ismail sebagai tempat i'tikaf, tempat tawaf, tempat rukuk dan juga sujud. Ibrahim golek ana pancering Ka'bah. Ka'bah kuwi ngono lurus sing Baitul Makmur. Lho, Gusti, anggene kula madosi pancering Ka'bah niku dos pundi wong kula dereng ngertos. Ndangoke ning langit ya Ibrahim, engko nek enek mendung ireng cilik, engko dingkluo nek ana ayang-ayang tutno. Sak mlakune ayang-ayang tutno wae engko nek mandek ya kuwi pancering Ka'bah. Tenan ditutne kalih Nabi Ibrahim ndang nang langit ana mendung ireng cilik dingklu enten ayang-ayange ditutne. Neng duwe parane mendung cilik niki ditutne. Mendaki gunung, lewati lembah, sungai mengalir indah ke samudra bersama teman bertualang. Ngetut nih mendung cilik niki. Banjur mendung cilik niki mandek wonten ing lurusing Baitul Makmur.
Nah akhirnya ayang-ayang ini ku dititi ditengeri kalih Nabi Ibrahim diduduk lah enten pondasine Ka'bah. Mula Nabi Ibrahim kalih Nabi Ismail meniko dipunaturaken ing Al-Baqarah 127 yarfa meninggikan. Mula kula njenengan sedaya monggo mantun salat Fatihah Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Muga-muga kalih Gusti Allah diparingi kesempatan saged dados tamunipun, saged tindak haji dan umrah wonten Mekah lan ziarah Madinah. Allahumma rizqna ziyarata baitikal mu'adzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli 'am bi ahsanil hal. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Setunggal niku Ka'bah. Ingkang nomor kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangankan kok sampai tresno dateng Kanjeng Nabi manut napa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi disawang tok niku mawon ganjaran. Tapi awake dhewe niki mboten gesang wonten ing jamanipun Kanjeng Nabi, dadi mboten saged nyawang Kanjeng Nabi. Cara awake dhewe niki saged nyawang Kanjeng Nabi kurang nggih bahagia. Bahagia napa mboten? Jangankan kok sampai nyawang Kanjeng Nabi, wong nyawang wong sing ditresnani bahagia. Nyawang wong sing disir liwat, ngono wae seneng kok. Kae lho sing tak senengi liwat seret nyawang ora ketang sing diinget iki bokonge, ngono bahagia. Ketemu Pak Camat, Pak Lurah, Pak Bupati, ngono bahagia. Nggih napa mboten? Ketemu presiden ning ngene dalan kamangka sing ketok tangane tok ngono wae seneng kok. Jare presiden arep liwat, ngenteni nang pinggir dalan kabueh ngono. Begitu ketok pas pamrese, lah kuwabe nyiapne HP, pengen video. Begitu ketok mobil presiden langsung bunga-bunga. Pak Presiden, Pak Presiden. Kocane cendela mobil dibuka, sret dada-dada ketok tangane. Tok lho wis kembung kok bahagiane ra umum. Apa meneh diuncali kaos gek kenean ngono. Wuh, ngono suwenenge ra karuan. Pemene sampai isok salaman, kadang-kadang tangane ra diusui nganti tekan seminggu. Aku salaman karo presiden. Ya Allah. Lho nyawang padha-padha menungsa lumrahe wae bahagia. Apa meneh saged nyawang Kanjeng Nabi? Tapi awake dhewe niki mboten gesang wonten ing jamanipun Kanjeng Nabi. Mboten saged nyawang Kanjeng Nabi, tapi pun saya khawatir. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dawuhaken, Kanjeng Nabi dawuh yen kepengin nyawang aku sawangen para ulama lan para kiai. Sebab nyawang ulama lan para kiai dadekne tentrem ning jeroning ati. Allah menciptakan satu malaikat dari tatapannya, tugase malaikat iki nyuwunake ngapura nganti temekaning kiamat. Dadi kula jenengan sedaya niki yen kepengin nyawang Kanjeng Nabi, nyawang para ulama lan para kiai ingkang saged dados panutan. Mangkane keselokoyo apa aja males-males. Enten majelis taklim wonten pengajian, ayo moro derek ngaji. Nggih napa mboten? Apa meneh santri-santri niki masyaallah. Insyaallah saben dina padha karo nyawang Kanjeng Nabi. Nek diwoleng para ustaz-ustaz ta para yai saged nyawang guse lho. Masyaallah. Nyawang para ulama lah nyawang. Napa nyawang ulama kiai padha karo nyawang Kanjeng Nabi, tadi enten pengajian yo aja males-males, ayo mangkat kabeh. Kok ki mbok rungokne mbok ora ki ra ketang lungguh plek ngono sawangen. Bokong karo mripate dicatet karo malaikat engko. Wis ra ketang leh mu teko kuwi ngenteni engko entuk enduman dhuwit ora yo. Engko entuk sangu ora yo. Nek wis pokoke mangkat tok. Mangkat tok. Nyawang ulama, nyawang kiai ndadekne tentreming ati padha karo nyawang Kanjeng Nabi. Insyaallah niku ndadekne tentreming ati. Kanjeng Nabi dawaken, mulyane para ulama lan para kiai kuwi padha karo mulyane aku, mulyane Kanjeng Nabi. Sayyidina Ali bin Abi Thalib wonten ing kitab Riyadhus Shalihin dijelaskan, mulyane para ulama lan para kiai niku ibadah.
Sebabnya napa al ulama warasatul anbiya, para ulama lan para kiai niku waris sing para nabi. Dadi kula jenengan sedaya menika yen kepingin uripe slamet donya nganti temekaning swarga, manut dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang lumantar dumateng para ulama lan para kiai. Pituturing para ulama tumanduk marang kaume, tumuju datang kaume nggih kula jenengan sedaya menika. Eling pati bakal teko golek sa ngune diri mumpung urung ketekan pati golek sangune mati. Sowan marang Hyang Widi, sowan datang Gusti Gusti Allah kinantenan budi luhur manut dawuh agama salat lima aja lali insyaallah dedalane bakal padha ayo rino dalane padang kaya dene awan. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Dadi nalikane sowan dateng ngersani Gusti Allah, mumpung urung ketekan pati golek sangune mati, mergo eling-eling pati niku tekone sak wayah. Wayah gelem yo mati, ra gelem yo tetep. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau kematian itu datang waktunya tidak bisa maju ora bisa mundur, tapi sing dadi perkara kan dudu matine, ada pertanggungjawaban sesudah kematian. Mlebu kubur itu awal kehidupan akhirat. Kenapa mboten? Pramila jeneng Sunan Kalijaga ngemutaken kagem kula lan panjenengan sedaya turipote ditandur ning kebon agung ana cleret. Mbok ira apa turi sing banter ditandur aku ana cleret mbok ira bangi apa mbok ira kembangi apa mbok ira bangi apa salatullah salamullah ala taha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala taha rasulillah sholatullah salamullah habibillah ala yasin habibillah ala punjuli titik no Allahumma sholli ala Muhammad. Turi mitu turi putih gambarane wong mati dibuntel kain muri kain putih ditandur ning kebon agung gambarane wong mati dipendem ning kuburan ngapunten wong mati ning diparane leru manut sing mikulin. Kau nang kuburan kan karepe sing mikul.
Seleret tiba nyemplung sawayah-wayah, gini apa mboten? Ora peduli nom tuwa cilik gedhe waras loro bunga susah siap ra siap mati ya tetep boten saged diselahi wong isuk sik sarapan jaduman bareng lah kok awan dikabarno innalillahi enten apa mboten ra peduli nom tuwa cilik gedhe ayung ganteng elek padha ae almarhum Olga kesik enom yo ndisi almarhum Julia Perez rondo yo lagi peng pindho seksi semak kemon nyatane malaikat yoga nyeman Vanessa Angel almarhumah karo bojone yo innalillahi usia nalikane sik muda belia nggih napa mboten sing ayu e malaikat ora nyeman apa meneh karo sing aku ora ngomong lho yo sawayah-wayah mati niku tapi perkarane dudu mati nih. Dening jeng Sunan Kalijaga dimutahkan celeret tiba nyemplung mbok ira kembangi apa ngapa no pitakonan kembang sebab kembang niku minangka lambangi kebagusan sebab lumrahe kembang niki lho rupane api-api indah-indah disawang nyenengake mata ambune wangi kejaba kembang kertas karo kembang bosok pengeling-eling kagem kula jenengan sedaya besok mlebu kubur arep gawa kembang wangi apa kembang bosok amal apik napa amal Allah gumantung nalikane urip dateng ngene ngalam donya makane urip nang alam donya niki monggo manut dewe Kanjeng Nabi kang lumantar dateng para ulama lan para kiai akhlaki sing apik aturaning syariat di taati limang wektu aja nganti lali ibadah dijalankan sebab tugas awake dhewe urip nang alam donya niki ibadah wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun dan tidaklah ku ciptakan jin dan manusia melainkan hanya untuk mengabdi kepadaku amung kanggo ibadah dateng Gusti Allah ibadah enten tiga ibadah ritual ibadah moral dan juga ibadah sosial ibadah sosial ini termasuk sedekah amal jariah kados kala wau enten tradisi santunan yantim piatu senawan bukan bulan Muharram tapi di Maulid Nabi dan juga bulan-bulan berikutnya nresnani bocah yatim ya nresnani Kanjeng Nabi gelem nyenengake bocah yatim insyaallah besok ning ngene swarga jejer kalih Kanjeng Nabi kaya dene jejer ing driji loro niki amin Allahumma amin Allahumma desa mriki pangapunten hubungane kali Gusti Allah diperbaiki sing apik masjid musolane dimakmurkan dengan sholat jamaahnya kabeh masyarakat yang guyup rukun seneng sedekah nyenengake para yatim piatu insyaallah barokah kabeh saking balak musibah amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin pokoknya anggene pun nyantuni lari yatim piatu niku pokoknya acara santunan jangan dijadikan sebagai ajang kesedihan nggih pokoknya jenengan anggone nyantuni bocah yatim kanthi niat pokoknya nyenengake bocah ya bocah yatim ngoten jadi kalau wau menawi wonten pangapunten pangapunten ingkang kathah tapi kalau ini sudah menjadi tradisi nggih monggo segala perbuatan baik insyaallah tetap dadosaken barokah amin Allahumma amin Allahumma tapi setiap orang mempunyai caranya masing-masing perbedaan pendapat adalah sesuatu hal yang wajar kula saderengipun kula nyuwun pangapunten ingkang kathah tapi kalau di sini sebuah tradisi nggih monggo nyumanggaaken tapi menawi kula pribadi pangapunten anak yatim harus dijaga perasaannya harus dijaga mentalnya jadi menawi pengajian kados ngeten niki apalagi runtutan acaranya juga banyak terus nggih sampun dalu seyogjanya acara santunan itu dipersingkat engkang nyantuni niku ya perwakilan kemawon diserahkan kepada panitia dikoordinir dengan baik nanti diserahkan dateng ini anak yatim sementing ada laporan yang jelas soalnya menawi acara kados ngene niki seduo yang derek nyantuni kabueh kemawon niku acarane gak barbar mesti tekone bengi nggih napa mboten tapi nyun pangapunten maksud saya begini lho mbak lah nek umpamane nyantuni bocah yatim ora menehi dhewe
orang nguyek sirahe bocah yatim dhewe kan ora marem, Mbak, nek mung trimo dititipne. Kan ora marem, Mbak. Biasane ra ngoten niku. Nggih napa mboten? Monggo dikembalikan. Jenengan niate nyantuni bocah yatim niku badhe maremke, nyenengke atine bocah yatim napa maremne atine jenengan? Nek marem ke atine bocah yatim dititipkan, sing penting teko enggon dimanfaatkan oleh anak yatim ini dengan baik, bisa terkoordinir dengan baik, insya Allah wis tekan niatin jenengan, walaupun tidak dengan mengusap kepalanya anak ya yatim, insya Allah pada-pada ganjarani. Tapi nek jenengan wong buru orang nguyuk dhewe ora marem, berarti jenengan buru mareme sampean dhewe. Ora ono entek nek wong buru napa niku mareme atine dhewe. Nggih napa mboten? Pangapunten, tapi nuwun sewu, nek perkara sedekah, kula mboten nglarang jenengan sedekah arep saingan, arep akeh-akehan monggo kersa. Ora ono urusan sedekah kuwi ngono kudu ndelik-ndelik utawa terang-terangan, padha apike. Loh, lah nek terang-terangan kan jenenge riya, Mbak. Nek riya kan ora ana ganjarane, kuwi urusane sing lakoni arep Gusti Allah. Padha-padha ora ngerti wujude ganjaran lho, nggih napa mboten? Kadang-kadang nek sing maido ngoten niku. Sedekah pamer. Pamer iku urusane sing lakoni arep Gusti Allah. Jelas sing ngelokne wong e medhit. Padha ae ra disut. Loh, ngapunten. Sedekah niku arep sembunyi-sembunyi atau terang-terangan boleh-boleh saja. Al-Baqarah 271 sedekah mung kok jelaskan itu baik. Lah sebabe tujuane napa? Nyetrum ngejak liyane niku supaya ngelampahi kesaenan. Nggih napa mboten? Api mawon. Apa meneh jaman saniki titik-titik sedaya konten nulungi wong nang pinggir dalan ngono selfie cret dadi status. Nek ra ngono kadang dadi konten. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ngoten niku angsal napa mboten? Sing muni mboten sapa? Angsal boleh-boleh saja. Sedekah itu mau secara sembunyi-sembunyi atau terang-terangan boleh-boleh saja. Wong nyontoni perkara apik kok ngapunten? Nyontoni perkara elek ki yo nyetrum, nyontoni perkara apik niku yo nyetrum. Ngerasani ku yo nyetrum, ngelangkoni apik niku yo nyetrum. Nggih napa mboten? Umpamane wong telu kok ngumpul. Wong telu kumpul, lah niki wong cetil kabeh. Bapak-bapak biasanya nek ngumpul niku rak koncone kopi niku rak rokok, nggih napa mboten? Nah, jelala wong telu mlumpuke perokok berat kabeh nek rang rokok pahit. Tapi jelala wonge medhit kabeh. Sing siji nggawa rokok mung telu ngutil, sing siji nggawa rokok mung rong biji, siji nggawa rokok mung sak biji. Sing gawe rokok telung biji ki nang batin ngomong ngene, "Alah aku nggo rokok mung telung biji tok rasa tak tokne rita lah wong e yo mung telu." Tak tono ngeti wae sesuk aku malah rasa sarapan rang rokok. Oh dhuwit rung dijatah nang arep bojo. Sapa meneh sing gawe rokok merong biji? Alah rokok ora tak tokne. Nah tak tokno mung kari rong biji wong e telu malah aku ra kenduman. Apa meneh sing gawa sak biji nek tak tone mosok aku ngrokok dhewe ya ora penak karo liyane. Lah akhire wong telu ra pait kabeh ilate. Tapi umpamane jajal siji wae sing nyontoni ngetokno rokok, aku mung nggo rokok tapi ya sepurane karimu rong util tok ya apa iki. Lah liyane mesin teruntun, aku mau yo nggawa arep ngetoni isin lho piye wong kari sak biji. Lah ra apa-apa, ayo udut-udut bareng aku yo nggawa telu. Lho, nek ditokno kabeh akhire sak ben wong kak yo entuk loro. Iki napa mboten? Dadi elek ki nyetrum apik niku yo nye. Ya promo sedekah secara sembunyi-sembunyi atau terang-terangan boleh-boleh saja. Sedekah iki gak perlu ngenteni ikhlas, mulek pengumuman. Ngikhlas ya angel lho. Ikhlas niku gampang napa angel? Angel ngutangi wong nganaki lho wis disaur ngono sik dicelathuk piye. Apa meneng kok nalikane kecentok diungkete ra ngelingi nek ra tak utangi sing nulungi kowe sapa. Wis nganaki kamu kuwi wis dibalekne lho sik diungkit angel lho ikhlas nggih napa mboten. Mangane sedekah ki gak perlu ngenteni ikhlas kesuwen tapi sedekah karo belajar ikhlas. Tapi perkara bocah yatim, perasaan hatinya anak yatim yang memang harus kita jaga bersama-sama. Soalnya kadang nuwun sewu pangapunten ingkang kata saya sering kali banyak menemukan anak-anak yatim niki
diunggahne dateng ini panggung sedoyo nderek nyantuni akhirnya teko sekolahan mendapatkan perlakuan pembulian dari temannya. Dan ini terbawa sampai dewasa. Akhirnya bocah niki lare niki down pangapunten. Yo kowe golek dhuwit penak dikeki karo wong akeh. Lah nek aku, kados ngoten niku. Maka hati perasaannya anak yatim ini yang harus kita jaga. Tapi sakderengipun nyuwun pangapunten ingkang kathah, insyaallah tradisi baik insyaallah nuwuhaken kesaenan dengan cara apapun insyaallah membawa kebaikan. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Intine pokoke tresnani bocah yatim piatu. Nggih napa mboten? Iki termasuk bagian akhlak ingkang sae, moral saling membantu. Saling kasih sayang. Lah ibadah sosial, ibadah moral, moral niku akhlak. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku diutus kalian Gusti Allah kangge dandani akhlak. Innama bu'itsul utami mamakarimal akhlak. Sesungguhnya aku Muhammad diutus ke dunia ini untuk menyempurnakan akhlak. Kenapa akhlak? Akhlak niku kita moto. Sebab akhlak niku perhiasan ibaratnya bangunan nomah gedong makrong manggon ana pinggir embong sinyawang nganti padha ndomblong. Nanti jenengan mlebu bleng ning jero ning omah, omah niki peteng dedet ora ana lampune babar blas. Reget sawange pirang-pirang isine kotong melompong kira-kira jenengan betah ngenggoni napa mboten? Betah ngenggoni napa mboten? Mesti ndak betah. Tapi benten kali omah umpamane biasa sederhana jenengan mlebet ning jero omah padang jinglang lampune padang kabeh resik ketoto rapi kira-kira jenengan ngenggoni betah napa mboten? Betah nggih? Betah. Maka akhlak niku perhiasan yang menungso zaman saniki nggih kata wonge ayu yang ganteng jabatane dhuwur tapi tukang maido senengane dak sio karo wong liya ayu tukang celatu ganteng tapi tukang ngapusi enten apa mboten kata mulo akhlak niku merupakan perhiasan jangan hanya sekedar ibadah ritual tapi juga ibadah moral akhlak kanjeng Nabi yang paling baik akhlaknya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Telah ada pada diri Rasul suri tauladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, dan dari dia banyak menyebut Allah. Tadi kanjeng Nabi niku ibadah yang luar biasa, tapi hablum minannasnya juga luar biasa. Akhlak kepada sesama manusia. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kekasih Gusti Allah. Manusia yang paling suci datengane donya, yang paling mulia namanya bersanding kalian Allah Subhanahu wa taala. Tapi kanjeng Nabi niku nggih mboten sombong, lembah manah, tawadhu, rendah hati. Kanjeng Nabi mengajarkan kepada kita dadi menungsa niku aja padha sombong. Nggih napa mboten? Apa yang kita miliki dan nikmati sekarang sedaya namun peparingi Gusti Allah. Mula dadi menungso aja kegedhen rumangsa, aja rumangsa bisa tapi bisa rumangsa lair cenger ora nggawa apa-apa ya ora duwe apa-apa nek saiki mu iso apa-apa dadi apa-apa niku welas asihe Gusti Allah. Mula aja dadi wong sing sombong ndak patut blas. Sing patut sombong niku namung Gusti Allah. Mulya dateng ngersani Gusti Allah niku ora krana bandane sugih rupa pangkat lan derajate. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ora nyawang ayung gantenge rupa sugih bondo during pangkat derajat, tapi sing disawang kali Gusti Allah ati ingkang sae lan ngelampai amal kesae kesaenan. Hidup niku akhlaknya, attitude-nya kita jaga bersama sama. Kalau kita bergaul dengan orang kaya ya jangan menjadi penjilat. Tapi kalau bergaul dengan orang yang tidak punya ya ojo kemaki, ojo sombong, ojo daksio. Nggih napa mboten? Hidup itu seperti roda yang terus berputar. Sugih melarat non dhuwur apa nengisor niku sing ngatur Gusti Allah.
bisa jadi sekarang dadi wong sugih engko dadi wong melarat saiki melarat moko sugih nek Allah ngersane piro wen jadilah mulaya terjadi dhisik dudu sapa-sapa saiki dadi sapa-sapa niku nggih Gusti Allah ingkang damel ingkang ngersa ingkang ngersakaken aja ngece karo wong ora duwe Raja Brana yen mati ora digawa bebasan urip mong mampir ngombe ngono kuwi dawuhe simbahku dhewe dadi uwong aja rumangsa bisa dadi uwong sing ngerti sarumangsa dadi wong becik sing ngerti kebecikane ngono kuwi dawuhe Pak Lurah kene yen numpak sepur asete metu dhuwur tiwas ajer mumur yen urip ora diatur yen numpak motor asepe metu ngisor urip ana donya kudu suke andam asor yen numpak becak asepe metu telak aja guyu ngakak yen urip lagi kepenak yen numpak andong asepe metu bokong aja plenggang plenggong mengko mundhak kaya grandong ngenceng-ceng ngenceng-ceng malih aja sombong sugih melarat di hadapan Allah itu sama yo beda mbak lo beda niku mergo sing ngarani menungso tapi sugih melarat penak ora kepenak ya asline yo padha wae kabeh yo tau seneng kabeh yo tau susah dan semuanya mendapatkan cobaan yang sama kabeh-kabeh untuk cobaan sebab donya niki pancen nggon-nggonane go godo alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala Allah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji iman kalian siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya lho donya niki pancen niku godo wong urip niku namung sawang si sawang sinawang ora ana sing ora diuji ora ana wong sing ora duwe masalah apa sing nyekel mikiran di masalah masalah yo akeh lah ketoke sing penyanyine ketoke nyanyi mesem bahagia apa ora duwe masalah asline yo duwe masalah cuma los dinikmati ngono ae sebab wong urip ki ora ana sing ora duweni masalah jenengan nyawang dadi lurahi penak yo dadi lurahi penak gajine mesti untuk jabatan dihormati diajeni ya untuk bengkok bojo ya ayu penake dadi lurah lho niku sawangane asline dadi Pak Lurah ya mumet dadi camat ya repot nggih napa mboten direwangi mboten sare napa niku iya mikir rakyate pemene Pak Lurah mumet niku nggih repot deh sing dadi lurah mikir nih nasib rakyat katrah apa menenek rakyat bandel bayar pajak lurah tambel repot umat ki urip ki sawang sinawang kok penak yo dadi wong sugih ki tumpakane empuk mentul-mentul mobile akeh omahe gedhong yo duwite akeh ra duwe utang plesiran teko luar negeri ra duwe utang apa bisa jadi sing sugih ki malah utange akeh sawang sinawang tok mergo dhewe ki sing disawang penake ora nyawang rekosane nggih napa mboten nggih ora ana wong sukses niku tanpa rekoso semuanya proses berakit-rakit ke hulu berenang ke tepi ketepian tapi sak sugih-sugih wong sak dur-during jabatane wong sak seneng-senenge wong iku mesti diuji kalih Gusti Allah tak berarti yang kaya romantika saja ayo yo makat yo makat jenenge yo ben melek yo romantika Bismillahirrahmanirrahim walanabluwannakum bisyai'in minal khawfi waju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wat thamarat wa basyiril sabirin dan sungguh kami Allah akan menguji manusia dengan ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, kekurangan jiwa, kekurangan buah-buahan, tapi sampaikan kabar gembira kepada orang sabar. Sinten wong sing sabar, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi
Rojiun. Ketika mendapat musibah dia berkata, kami milik Allah dan akan kembali datang ngersane Gusti Allah. Makanya ungdur ala asfalamikum wala tangdur ala faukakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kak. Kamu duwe ni masalah wala taknatu mirohillah. Ojo putus asa, datang rahmati Gusti Allah. Kalaupun tak ada dinding tempat kita bersandar, jangan takut, masih ada tanah tempat kita bersujud. Gusti Allah selalu ada kagem sedaya makhluk ipun. Sempeting awake dhewe iki gelem mara utawa ora dhateng kersane Gusti Allah, nggih apa mboten? Nggih apa mboten? Dadi menungsa sing gedhe syukure dhateng nikmate Gusti. Sing dadene urip gak ayem gak tentrem niku mergo sing disawang nikmate wong liya lali karo nikmate dewe. Sing diukur mung perkara donya. Ya Allah, kula niki nggih salat, kula nggih sedekah, tapi rumangsaku kok melarat ae. Lah sing nikalo, ya Allah, rumangsaku wong iki ya medhit. Wong ya ora tau sapa medhit. Tukang paido, tukang celathu, ngutange nganake, tapi kok sugih to ya Allah. Urepe lo kok duwite akeh, omahe gedung, mobilnya jejer-jejer. Gek gawene dolan, ae nang ngene luar negeri ya Allah, jenengan kok mboten adil. Ki mergo sing disamang donya, lali karo nikmate dhewe. Mungkin uripe dhewe diparingi sehat, putrane gampang ditata, putrane manut, sawahe ya subur. Bojone setia ora selingkuh. Lho kuwi nikmat kok. Nggih napa mboten? Nggih mergo sing dipikir donya lali karo nikmat liyane. Awak sehat ora direken, bojone setia dipikir biasa saja. Ya Allah, mergo sing disawang nikmate wong liya. Lah kadang-kadang sing disawang bener ketoke uripe penak, secara ekonomi ra kekurangan, jebule ning jero omah gawene tukarane karo bojo. Apa ya nek sing ngeruh? Sawang si nawang. Nggih napa mboten? Ora ana wong urip sing ora duweni masa. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki kekasih Gusti Allah. Suwarga wis genah panggonane. Kanjeng Nabi niki maksum, resik, mboten duweni dosa, tapi nyatane mboten luput saka ujiane Allah Subhanahu wa taala. Kalau cuma sekedar dihina, dicaci, difitnah, awake dhewe niki ora ana apa-apane dibandingne Kanjeng Nabi. Hinaan, fitnahan dateng ngene Kanjeng Nabi tidak hanya lisan. Kanjeng Nabi dilempari batu, dilempari kotoran dateng ngene Taif. Badannya penuh dengan yang namanya luka ya Allah. Ini perjuangannya Kanjeng Nabi ditinggal oleh orang-orang yang tercinta, sudah menjadi yatim ketika lahir. Alif sampun dados yatim piatu. Nalikane Kanjeng Nabi mendapatkan hinaan, mendapatkan serangan dari orang kaum kafir Quraisy, diuji kali Gusti Allah. Pamannya diambil, istri yang tercinta Ibu Siti Khadijah nggih dipendhet kalian Gusti Allah. Tapi wong sing sabar insya Allah bakal nemoni kesaenan. Akhirnya Kanjeng Nabi dipanggil kalian Gusti Allah dalam peristiwa Isra Mi'raj. Dadi ora wong sing ora diuji dateng ngene ngalam donya. Kanjeng Nabi sampai sekarang, padahal Kanjeng Nabi sampun mboten wonten, banyak yang napa niki mengagungkan kata ingkang nyanjung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi Kanjeng Nabi juga tidak luput di mata para pembencinya. Kanjeng Nabi tetap hina sampai sekarang. Dadi awake dhewe niki nek mung trimo dihina, dicaci, difitnah, sabar. Wasta'inu bisabri wasalah. Kanjeng Nabi lebih berat ujiannya daripada awake dhewe. Kanjeng Nabi dihina, difitnah, dicaci, diidoni, yo ora bales. Sebab napa manut dateng Gusti Allah? Ngilmu ni Gusti Allah sing digawe, itfa bilatihya ahsan, tolak kejahatan dengan kebaikan. Siji sandale ilang dicolong karo wong, aja males genti nyolong sandale wong liya, berarti padha malinge. Nggih napa mboten? Urip niku guyub rukun sing apik, nggih napa mboten? Insyaallah Allah niku seneng karo wong sing rukun. Rukun insyaallah ndadekake keberkahan. Amin Allahumma
Amin Allahumma. Makanya itu dadi wong sing sombong sugih melarat po padha sembedan enak mung iman lanta takwane. Ora Mbak, sugih melarat ki panggah yo bedane eneng, ala bedane yo sepiro. Lho Mbak, nek wong sugih ki kan penak mangan ra kate mikir, sing dipangan yo enak-enak. Oleh enake panganan yo sepiro. Enake panganan mbok larang kaya apa mlebu cangkem mari ngono dipamah mlebu weteng metune yo padha. Lho, ngene apa mboten? Apa pesen dipangan ki enak regane luaran metune mas batangan. Hah, ya ora. Padha ae. Apa nek wong ayu ki ra tau ngentut padha ae. Ayu ganteng elek ya ngentutan, ra ngentut apa pengen mlebu rumah sakit. Aku iki lairan yo operasi iki kudune sedina wis metu saka rumah sakit malah dadi telung dina mung gara-gara perngentutan kok piye to. Urung ngentut iki urung leh metu piye to. Ngentut trimakno matrut kuwi nikmat. Iki napa mboten? Engke padha wae semetu saka wengi sing apik apa lho ora enek blas. Kula Pak Camat, Pak Lurah, Pak Polsek, Pak Den Ramil, Gusti Allah padha kabeh arep sing ayu-ayu penyanyine. Padha metu saka mripat blobok. Kiye duwe. Pamane lagi tangi turu le, perjek-perjek. Rembes apik. Metu saka mripat blobok, metu saka kuping khofa. Metu saka irung umbel, metu saka lambe iler. Ngene apa mboten? Malah apik ngene kewan kelo. Ngene dhewe iki sak metu-metune ora nek sing payu blas. Jajal metu saka kewan, metuwe payu kok. Sing metu saka kewan iki lho, didole payu. Awake dhewe ya doyan. Ya Allah piye. Metu saka slete pitik lho, awake ya doyan. Ndok. Ra metu saka slete pitik kuwi. Jarine malah super protein lho piye. Ya Allah, pitike ra ngendhok kendhok nek ngeceki bendina nganti silete pitike dobolen. Lah piye men sograk, sograke ora ngendhok kendhok. Ya Allah. Metu saka silete luwak, ya Allah dadi kopi didol teko luar negeri regane larang. Ngen apa mboten? Ilere manuke regane larang kok. Ilere walet ki lho, ya Allah, sak kilo pernah mencapai harga 32 juta. Ilere manuk guys 32 juta. Jajan ilere awet dhewe klompokno sak kilo sapa sing gelem nunggu 32 juta. Jijik, ngene apa mboten? Keringete awake dhewe iki lho kalah karo keringete kewan. Lho, keringete kidang niku ambune wangi. Tapi ora kabeh kidang keringete ambune wangi, tapi enten kidang sing keringete wangi. Ambune niki termasuk salah satu wangian yang disukai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keringete didole gram-graman regane larang. Dadi rumiyin Nabi Adam niku nalikane didukne dhateng ngene donya niku sedih. Enten kewan sing ngibur. Sing ngibur niku kidang, kidang lanang cilik ngoten. Ngertos Nabi Adam sedih dihibur, tengah jengin Nabi Adam kidang cilik lanang niki nyolot rono, nyolot rene, munyer-munyer karepe kaya nari, ngibur Nabi Adam. Banjur kidang niki diceluk, kidang-kidang rene, kidang-kidang ya Allah, dilus-lus kali Nabi Adam, kidang niki dilus-lus. Matur nuwun yo kidang gelem ngibur aku. Tak dongakne yo kidang awakmu sakan anak turunmu selawase uripmu barokah. Sing muni amin mau sapa mau. Dadi iki ceritane kidang ki ngomong napa Nabi Adam ki ngomong karo kidang. Kidang tak dongakne selawase uripmu sakan anak turunmu barokah. Malah banter nek muni amin dumateng para kidang-kidang sedaya. Lah kidange teko iki melu ngamini kok. Kidang niki mantuk didongane Nabi Adam dilus-lus ulune keringete ambune malah dadi wangi.
wangi niku ngantos sak niki dadi turunane kidang niki ndewau turunane ambune kringete wangi ngantos sak niki jenenge kidang kesturi. Dadi minyak kesturi niku saka kringete kidang lanang. Kringete dhewe kalah karo kringete kidang, guys. Kringete kewan wae wangi. Mula jati menungso aja padha sombong. Akhlaknya kita jaga bersama sama. Termasuk utama nih ibadah ritual. Dadi yo hablum minannas wa hablum minal minallah. Dateng ngersani Gusti Allah. Sholat lima waktu harus nganti lali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku jaminan swarga mboten nates ninggalake sholat. Nek awake dhewe niki ngakune cinta Kanjeng Nabi, gelem ngenekne mulut Nabi, tapi kok gak sholat niku berarti ra cinta dhateng ngene Kanjeng Nabi. Lae dhewe niki disuwunake swarga kali Gusti Allah, dhateng Gusti Allah dening Kanjeng Nabi. Lah nek dhewe gak gelem sholat iki berarti ra gak tahu diri. Kanjeng Nabi swarga genah tapi nyatane tasih purun sholat. Makane dhewe niki monggo yen ngakune cinta datang Kanjeng Nabi aja nganti ora sholat. Apa meneh yen kepengin kepanggih kalian Kanjeng Nabi gelem apa dosa sholat. Teng donya niki lho sholate utamane sing wajib aja nganti lali ditambahi sunahe. Nalikaning sholat bener awake dhewe niki mboten saged nyawang Kanjeng Nabi tapi kanthi sholat awake dhewe disawang kalih Kanjeng Nabi. Nah kok disawang Kanjeng Nabi mbak nggih? Sebab sak jroning salat kula jenengan sedaya ulun salam assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhewe ulun salam dateng Kanjeng Nabi lho Kanjeng Nabi napa mireng mbak? Kanjeng Nabi mireng. Dan Kanjeng Nabi menjawab dalam sebuah hadis apa hadis hasan dikatakan Kanjeng Nabi dawuh tidak akan umatku mengucap salam kepadaku melainkan Allah kembalikan rohku sehingga aku bisa menjawab salam dari semua umatku. Ini kalau cintane Kanjeng Nabi datang sedaya umat tidak terbatas ruang dan waktu. Tapi aja-aja waleh-waleh dhewe niki salat sebab disawang kalih Kanjeng Nabi sing wajib dateng ngene masjid jamaah masjid musolane disemarakne kanthi jamaah rumahnya disinari dengan sholat sunahnya di rumah tadi sholat sunah ning omah tadi tahajud duha niku ning omah omah nek kerep digawe sholat yo sing wajib yo sing sunah insyaallah omah niki kerep kedugenan dening Kanjeng Nabi. Lah nek omah digawe sholat sunah kerep didugeni Kanjeng Nabi insyaallah barokah. Amin Allahumma. Makanya yang cinta datang Kanjeng Nabi jangan hanya sekedar maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlaknya kita bangun, akhlak kepada Allah dan juga akhlak kepada sesama manusia. Insyaallah muga-muga ning donya disawang kali Kanjeng Nabi, ning swarga kula jenengan muga-muga saged kempal, saged nyawang tanek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Senomor 3 Al-Qur'an. Al-Qur'an iku disawang tok mawon ganjaran, makane nek duwe ning Qur'an aja digo pajangan tok, nggih. Dhe Al-Qur'an iku kerep ditiliki, kerep ditingali, kerep diwaca, nggih napa mboten? Dadi nek duwe ning Qur'an iku aja digo pajangan, kudu dipendhet, dibuka, yo ditiliki to. Dicek tulisane sik enek apa ora. Ngono. Ya Allah, Quran, alhamdulillah tulisane utuh ra ono sing ilang. Mari ngono ditutup neh. Hah? Lah piye to? Buka neh. Ya Allah, tulisanku apike kaya ngene, ya Allah. Gusti. Ya Allah, kok kandel ya Allah. Ditutup neh. Lu nyawang tulisane tawe ganjaran kok. Lu gak diwaca, Mbak. Urung iso. Tapi kan witin tresno jalaran kulino dibuka neh akhirnya kan penasaran ya Allah tulisan kok ricik apik koyo ngene dah neyo nek aku ki iso maca akhirnya golek guru ngaji belajar semangat ngaji senajan topun sepuh yo mbutel-mbutel lo ilat angel-angel lae ngaji tapi tetap semangat takitang bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Tapi semangat pengen belajar ngaji kok insyaallah Gusti Allah mau perso pangkah ganjaran kenapa mboten apalagi sampai adik-adik ini belajar ngaji ngapalne Al-Qur'an masyaallah khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu sebaik-baik Al-Qur'an
niku sebaik-baik orang adalah yang mempelajari Al-Qur'an dan juga mengajarkannya. Insyaallah santri-santri pondok pesantren meniko ingkang dadosaken desa mriki insyaallah barokah haulah berkah sekelilingnya. Insyaallah muga-muga Blitar khususnya mriki lan sekitarnya tenebihaken saking balak musibah lan uga fitnah. Barokah jenengan leh nyantuni bocah-bocah ingkang sampun boten kagungan tiyang sepah lan lare-lare ingkang jagi Al-Qur'anul Karim generasi-generasi yang Qur'ani. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Makane nek duweni mripat niku kanggo maca Qur'an, nggih napa mboten? Jenengan mripat kerep maca Qur'an napa maca HP? HP napa Qur'an? Qur'an napa TV? Ya Allah. Ya ndelok HP iki kena TV kena tapi sing nganti lali maca Quran aja malah HP tok TV tok Quran ora tau diwaca eneng wong model kaya ngono kuwi wong ya teko kerep ningali HP ya alhamdulillah yo gak apa-apa ben entuk barokah HP ya Allah tiga maca Quran omong HP tok TV tok delok channel wis apa sanggo wong komane delok sinetron direwangi gegeran karo bojo ndelok karo bojone bojo ra roh apa-apa penak dolanan HP dijiwiti gara-gara sing wedok delok sinetron ganti channel seret berita ngono kuwi isine mung tukaran tok ganti channel ne seret sinetron ganti ne channel seret berita ganti ne seret film ngono kuwi tok ra ngerti bahasane ganti ne seret India raga-raga mehes tarato sabahani laga raga-raga mehes tarato sabahani laga jese mujhe ko mujhse churani laga ha dil mera lag gaya lutke chori chori kok iso apal lho. Ya Allah, mania India. Ya ampun, tumpah say. Iso nyauri ya. Yo muskurai, tumi na janik ya sapa ni dikai. Aba tumi radian, jagi na sotahi. Ya kuruai. Bisa jawab iki aku ruwae pocok-pocok poli dunia pol pol ya Allah cepule mania India mlumpuh delok HP delok TV tapi nggih sregep maca Al-Qur nawi rumah nazilakum bisolati wa qiraatil Qur'an sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Qur Al-Qur'an sing nomor sekawan tiang sepuh. Kulo yakin sing rawuh dalu niki belum tentu semua orang tua, tapi saya yakin sing rawuh sedoyo dalu niki adalah anak dari orang tuanya. Nyawang wong tua tok niku ndadekake ganjaran. Nyawang wong tua niku ganjarane padha karo tindak haji sing hajine ditampa kali Gusti Allah. Kamangka al-hajju mabrur laisa lahu jazaa'un ilal jannah. Haji mabrur ganjaran ora ana liya kejaba swargane Gusti Allah. Kanjeng Nabi ngemutaken cilok kok gawe banget kanggone anak sing menangi wong tua tapi mbek seneng akhirat ora bisa mlebu swarga. Sebabe napa? Nalikane urip ora tau nyenengake wong tua. Dhewe niki gelem nyenengake wong tua, mulyane wong tua, hormat datengene wong tua, kewajiban anak berbuat baik kepada orang tua. Insyaallah uripe awe dhewe diapikne dipenakno kalian Gusti Allah. Amin Allahumma. Adik-adik penghafal Al-Qur'an para tahfidz niki pangapunten pengin masa depannya cerah uripe bunga jangan sampai lupa berbuat baik kepada orang tua apalagi orang tuanya masih ada disenengno dimulyakno cari ridhonya orang tua kalau ridhonya kalau orang tuanya sudah ada doakan untuk orang tua syukur nek duwe besok sedekah kanggo wong sepuhi kagem tiang sepuh pun insyaallah uripe dipenakno kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Mungkin kula jenengan saya sing rawuh dalu niki mesti duweni masalah. Mungkin masalah dengan orang tua dan lain sebagainya. Mungkin lho nggih nuwun sewu. Perkara wong tua ki ya nek sing zalim lho Mbak, perkara urusane wong tua zalim dateng anak niku urusane karo Gusti Allah, bukan urusan kita. Kewajiban kita adalah
melaksanakan perintah Gusti Allah untuk selalu berbuat baik kepada orang tua, walaupun wong tua niki sifat wateke seperti apapun. Mau kita pernah punya trauma sakit hati, mau kita ini abote kaya napa berbuat baik kepada orang tua, tapi tetap jalankan. Wajiban anak berbuat baik pada orang tua. Perkara urusane dosane wong tua, urusane karo Gusti Allah. Sebagai anak doakan orang tua. Mudah-mudahan Allah melembutkan hatinya, menyadarkannya. Allah muga-muga nyepuro dosane sebelum orang tua dipendet kalian Gusti Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal alamin. Dengan anak berbuat baik kepada orang tuanya, insyaallah niki sing iso ndadekake wong tuwa besok nang swarga. Allahumma amin ya Rabbal alamin. Mungkin kita punya masalah rezekine seret, masalah kono enteke. Ada hubungan yang harus diperbaiki. Napa? Satu, hubungan dengan Allah. Yang kedua, hubungan dengan orang tua. Loro niki kok lagi elek, misalkan sholate arang-arang atau sholate sakpenake dhewe kerep telat dan lain sebagainya. Lah makanya itu kita banyak masalah. Maka hubungan dengan Allah harus segera diperbaiki. Yang kedua, hubungan dengan orang tua. Nek duweni masalah mungkin grenengan, mungkin duweni gelo, loro ati nengone wong tua, segera selesaikan masalahnya. Walaupun berat sekalipun, berikan maaf dan juga saling memaafkan, mendoakan kebaikan, insya Allah menjadi kebaikan. Amin Allahumma. Wong tua kepengen putrane saya solih-solihah, putrane ditirakati diriadohi nggih. Dadi tiyang sepuh kudu nyuntuni akhlak ingkang saya ngibadah sing apik, sebab anak niru apa sing dadi pola tingkahe tiyang sepuh. Putrane titipne dateng para ulama lan para kiai, dateng ustad-ustadah, dateng ngene TPT madrasah diniyah, dateng ngene pondok pesantren, niki wonten pondok saya. Masyaallah, monggo putrane dititipne dateng ngene pondok pesantren, kudu bisa ngaji ben dadi bocah ya sing aji, duweni akhlak ingkang saya pinter bener ben ora keblinger. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya Rabbal alamin. Ditirakati diriadohi, keret didongakne, kirimi Fatihah. Enten doa sunnah saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalikane putrane pamit badhe ngaji, badhe sekolah, niku putrane Salim jenengan candak bun-bunane putrane. Nek putrane jaler diwacakno Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Sebulne nang bun-bunane. Niki nek putrane jaler. Lah nek setri, Mbak, Allahumma faqihha fiddin wa 'allimha ta'wil. Sebulne. Alah lali, Mbak. Ora apal. Saiso-isone jenengan donga. Sebab Allah Maha Pirsa mengetahui semua bahasa seluruh dunia. Nggih napa mboten? Jangankan kok bahasane manungsa, sedaya makhluk Gusti Allah niku pirsa. Makane rasa keweden umpamane ra iso donga Arab, Mbak, donga isone nggih basa Jawa. Yo gawe ya basa Jawa. Gusti Allah Maha Pirsa, terutama ibu lisane malati, makane dongane sing apik kagem putra. Insyaallah ijabah. Nah, dadi putrane dongane sing apik nggih Bu nggih. Nek putrane pamit ngono ya arep didongane sebelum nembun-bunane ngono. Iki ora ning ngone anak tok, nang bojo barang ya ngono, Bu. Hah? Dadi bojo mamane badhe kerja ngoten niku kan jenengan pamit, Kak. Jenengan kan Salim nggih ta, Bu? Mas, nek kerja hati-hati ya, sayang. Ngono. Salaman karo cium tangan. Nek bojone arep budak, cek to Mas Rini ya, kan aku ya pengen dongakno cuwandaan bun-bunane bojomu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nyambut gawe sing bener nek wis bandang mulih. Aja mampir ning ndi-ndi aja sampai kecantor rondo ngono. Bapak-bapak ya ngono, Pak, bojo dongane cuwandak pun-punane a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dadi wong wedok sing taat, sing manut karo sing lanang, sing sabar, batane sing sregep, aja sok rasa-rasan, aja sok gawene boros-boros ngono. Dongane. Lho, nomor 4 wong tuwa, nomor 5 bojo. Bojo niku disawang tawe ganjaran. Makane mung ketoko ngomah sawang-sawangan kali bojo nggih, Pak. Lho, iyang bojo ki disawang tawe ganjaran kok. Nyawang bojo dengan senyuman, dengan cinta kasih sayang, maka Allah juga akan memandang dengan cinta dan juga kasih sayang. Bu, jenengan mesem karo bojo, mesem ting lho, ting ping pisan ganjaran lunga haji pisan. Ting ting pintu ganjaran lungo haji pintu. Pak, nyawang bojo ganjaran lungo haji, Pak.
makanya teko ngomah mungkin sawang-sawangan karo bojo ya pak. Tadi arep bobo ngoten niko badhe sare karo mesem selamat tidur ayang embeb karo mesem mati ngono. Ring kaku yang jawab iya sayangku selamat tidur mimpin aku ya karo mesem mati ngono. Loh ganjaran lunga haji kabeh amin Allahumma amin. Jenengan tindak nanti-nanti pamit karo bojo nggih Bu nggih. Cium tangan ganjarannya ngambung hajar asbat apa mana garmanin jenengan kulit ireng asbatnya tambah nemen racium tangan rugi ridonya istri tetap pada suami sing kakung yo ngono pak istri cium tangan jenengan cium kening turun rahmat Allah dalam kehidupan rumah tangga amin Allahumma rumah tangga niku sing rukun mergo Gusti Allah seneng karo wong sing rukun kembang mawar kembang kenongo mawar maneka warna cobane kenongo kelingono kenangan nalikane jaman semono kewajiban istri taat kepada suami selama suami mboten ngongkon maksiat suami yang memuliakan istri insyaallah hidupnya dimulyakno rezekine dilancarno kalian Gusti Allah karena Kanjeng Nabi juga yang paling baik terhadap istri-istri istrinya pak nengone bojo cocetil nggih pak nggih sing loman ya pak ya. Ngapunten jenengan kok enek masalah golek rezeki seret ini bisa jadi mungkin lagi gerenengan karo bojo mangkane sing rukun rezekine ben lancar amin Allahumma amin aja tukar padu wae nek tukaran gerenengan ndang rukun nggih salaman gandengan plek dosa merotoli saka calai driji aja bapak-bapak mulai kok kerja ngomong nang sewedok dedek apa mas aku mau nendalan ketemu karo rondo dek wangnya yo ayu si enom gak urung duwe anak pisan jadi bojoku nojane ya cowok dek tapi aku kadung ketemu karo awakmu dek ya tak terima-terima no rapopo rabi karo awakmu ya tak seneng no tak syukuri kita ngomong ngono tak syukuri ngomong ngarep rapi nang sewedok kaya tangga biaring yo ngamuk kaya ngene kok diban. Sing wedok yo ngono, ketoke ngomongi halus tapi nyengkakne mati. Mas-mas tak omongi apa lho Dik, rezeki iki pancene kabeh sing ngatur Gusti Allah ya Mas. Eneng apa lho Dik? Ora lho Mas, tak sowang-sawang adikku dirabi karo polisi. Mbak Yuku dirabi karo camat. Buleku lho dirabi karo pensiunan tentara gek nggowanteng wong ya sugih. Bareng tiba aku lho Mas, lah kok rabi entuk awakmu. Wong e ireng ndek elek. Penyakiten ra nek duwite pisan. Ora aku ki ora ngeluh gek aku gak protes. Ora tak syukuri Mas aku entuk bojo sampean. Tapi aku ya dongakno ya Mas ya muga-muga aku kuat sabar ngopeni sampean. Sang wedok ngomong ngono ketoke uwalus tapi sang lanang ora yo nduwing klu akhir mengheningkan cipta mikir ngono terus suwe-suwe awake kuru nganti ketune kluduk roh innalillahi monggo rukun ingkang sae insyaallah muga-muga mawaddah warahmah wa sakinah amin Allahumma amin. Mugi-mugi ingkang kula aturaken menawi manfaat lan barokah, menawi wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggalih panjenengan saya, kladuk kirang dugeng kirang trap cilon nyuwun agunge sing samudra pangang sami, matur suwun Gus, matur suwun pondok pesantren, matur suwun segenap panitia undanganipun kagem karisma, matur suwun masyarakat mriki, matur suwun sound sistemnya, musiknya, syutingnya, matur suwun para pemburu-pemburu FYP dari manapun kedatangannya matur nuwun ingkang kathah mugi-mugi dados barokah kadang-kadang banser liman sekeman matur suwun ingkang kathah mugi-mugi dados manfaat barokah amin Allahumma kersanipun langkung barokah ditutup doa kermien nggih.